Manut nanti wae. Los Manut sak karepmu. Oi. Medun ngendi Bang Momon? Ora. Ora Ora matamu. Mana sih? Enggak ora apa. Mondon opo si Jiap opo gue setan. Sampean si Jiloro telu wong Jawa ya. Jawa. Iya. Jawa ngomong Iya Jawa. iya. Aku iso ngomong Jawa. Nah, sampean asu kan? Nah. Sampean kiri kan? Iya. Podo wae karo kowe. Lu tau kiri gak bang? Tahu anak anjing kan? Aduh, nggak fokus gue nggak. Sampean asu. Sampean pikir aku ora weru ngomong Jawa. Aku asu. Ya itu betul itu. Kan Kula asu. iya. Ya lu ya. Aduh. Sampean ora wedhus ngurung. Endas putus. Jangan Lambemu segenase lambemu. Segenase lambemu. Kasar itu kasar tuh itu. lu Cocotmu, cok kan. kalian begoin gue ya. Aduh. Senjata ini ngendi? Ora enek iki, Pak. Iya. Sik digolek sik to, sing sabar. Mungkin yo akeh. Aku nih wing cilik nih Uzi. Cilik dong. Nggih. Oh iya. Aku dari tadi melaku wae ngendi. Aku dari tadi dong. Ngendi ora kondangan. Ora kondangan bangsat. Sampeyan iki aja ngersulo, iki senjata yo akeh. Oh, wis golek di ora nemu kowe. Nang omah Bang musuh tok cok asu. Teng asu. Aku udah mau masuk. Di musuhe. Apartemen Pak, apartemen iki Pak. Ras. Sopo? Bareng-bareng yuk. Sopo? Ngarepku, Bang. Ngarep Ah. enek musuh. Ngarepku. Lah, sik. Musuh. Ora ireng ya? Sabar. Aja maju dhewe kok tembak Iya, Wala. nganteni kabeh nih. Sing akeh. Enak step tuh. Pinggirmu enak musuh ya, kanan. Sakarep lu. Ayamku bosok iki cok. Kena loro. Aku ora bak. Wong semua Roti. mereka. Oh. Aku goleti si siji. Apa, Bang? Iya, aku dapat satu. Oh, Yuk, lagi. kasih apa minta opo ngomong Jawa. Jaluk. Pakai bahasa Jawa dulu baru kasih Pak Wayu. Yo jaluk siji loro papat M papat jaluk. Ono M16. M4 jano. Siji loro telu papat M papat dengan di jaluk M papat Enggak, dia mau ngomong M4 Pak Wayu.
hitung dulu siji loro telu papat ain papat. Bangke. Keretae goleti lah. Jaluk Mo- mobil. Kalau musik. Aku ora Masa jalak ae. Nang kono kabeh lunga. Aduh, pusat. Goleti rego piro. Musuh Pak. Ana musuh, pinggirku. Mampun am. Ngomong Pinggirku diras. Saya OTW. aku ora gelem. Telu bangke. Mati gue Pak Wahyu. Telu aku lihat malu. Knock VC. Aku ora gelem keng karo asu. Kok awakmu misah dhewe, Asa Pret, dewe kampret. ora weru kabeh lunga. Semere kemeroko. Asu. Wis Asu kabeh. entek urung nih. Urung Bang. Jangan. Oh iya, kalau udah seguduk-guduk leo. Bangsat nih bot nih. Maju le. Oh, jawanya orang rusak, Bang. Awas Ban, anak bandem Oke, aku ora gelem nih asu. rata. Kata. Ora gelem ya, Su. Rata. Aku sendiri ratakno karo musuh. Pret. Podo wae. Apa sih Beban padahal? gue. Aduh, Kok tinggal terus? tinggal telu. Tinggal terus. Iya. Guyune doyok koyo ketek, Bang. Enggak semua asu. Bangsat, ini kayak ketek dong. Bangsat Wahyu. Kalau ngomong jawab panggil Bang. Mas, Apa ketularan? Kang, Mas. Mas wae. Oh iya, Mas Wai, ojo Bang, Mas Wai. Mas Mamon, Mas Mamon dong. Papat jaluk papat. Mas Mamon. Mas Mamon. Doyok. Tak pateni kowe. Op. Sini. Kene. M4 jaluk. M16 Om. Ora apa-apa 16 ning kene 16. M16. 16. Oh, asu. Ora apa-apa. Aku M4 itu 16. Matur kesebong ya. Pergi sama matamu. Nyuwun sewu gitu loh, Pak. Oh, ora. Kene. Ora podo, enggak sama. Kok sih enggak foto? Iya. Nek kene ono goro. Apa? Mas Mamon. Jenenge sampean Mas Mamon saiki ya. Ompong ada popo lah namanya. Apa? Ngekiki. Gue suwun jadi Iku basa Cina dudu Jawa, oi. ora. Jenenge kan ora lek lambi. Guyu-guyu wae. Kowe Tenggolan. iya, kowe sedeng ya? Gue sendiri.
Wih, gendeng mas, gendeng Iya, mas Mamun. Apaan nggak dapat apa-apa gini. Jaluk, Jelek woy. kali namanya mas Mamun. Oh. Apaan? Ayo woi, woi woi. Oh iya. Enek musuh kayak lo. Woi cepet woi. Apa? Ajar apa-apa ya. Ora apa-apa dong. Ora apa-apa. Ora apa-apa. AWM jaluk. Jaluk. Awak. Jelek sekop, jelek sekop. MK Pak untuk AWM Pak. Kar lah woi. Musuhnya nih Berang-berang. Enggak roh. Yuk, Tanam dulu, pokoknya sampean suko opo mangane. Komuntul Oh, Pak. Oh. Mangane Kok mangane suko sekopol. bang? Seneng apa? Seneng mangan apa? Kok suko sih? Suko itu kan suka. Enggak dia. Pak. Sejak kapan suka bahasa Jawanya suko anjir? Iya, dia cari simpelnya dia Pak Wayu. Kalau pikirnya Jawa tuh oh semua saya. Iya, tahu deh. Sniper kalau kulono njaluk aku karo Lono. kowe ya. Karo kowe. Kowe wis trap. Ojo picik. Cepis. Bang matiin dulu Oi aku. sniper oi. Bagilah ya. Ya lu. Cuma MK nih. Pak Lurah. Yuk. Langka bang aku DP ini. Tolak kak. Aku ora apa-apa kalau kowe ngomongnya teng ora apa-apa. Ora masalah. Aku mah menang-menang wae aku. Ya menang wae. Aku Coba sampai nyanyi Jawa. Nah, iya, iso Bang. ngomong iso. Ah, musuh bang. Ora apa-apa. Oh, ini bang. Enemies ahead. Kalau apa beda? Sini bang, apa beda? Yo wis, yo stop. Ning kene. Skope aja ngono. Cilik nih. Belum mati. Tabang. Sebelah kiri bang. Dua. Aduh apa nih? Ningen di tak pateni golek di. Aduh. Kayak. Enemies ahead. Tangan. Awakmu laporan no. Aku set bangsat. Aku setan. Tembak Aku Palura. setan. Tembak Palura. Ini tak maju nih. Ning kene podo klambi aku rapopo rai lo endasmu kabeh asulu. Udah squad dong. Ora apa-apa.